memanise manggap sinate sini woko sangyo protese anglar neng cokro winulat ngelangun yen memacan mong karo tak sokok jatuh kuning Rot kowe nemu sepatu kaya ngono nang ndi ta Rot iki MC ne iki nganggo sepatu futsal kabeh. Nek kabel rego selawe, iki rego 12 pen. Heeh. Konmu pay letter Enggak, Nduk. apa aku iso Bismillah. Nurli kak raiso ayune kelemahanku ning bawa kembang boreh jangan berisik iya oke kembang wae watan ilatmu be kolu kabul genti. Aku semalam nek bikin Nurli kesedot. Aku tekan Pacitan. Pacitan, Jawa Timur. Pacitan roti. Takara. Pacitan. Ora to, Mas. Kok yo. Pacitan. Saya mulai. Ayo mulai. Jarot rak mulai jane. Pene dhek wis lolos. Ya Allah, Rot. Aku mau perasaan kok yo rasane ra penak kita Ora penak. Arep pirang. Ayo Mbak Nurli, Mbak Nurli. Mbak Nurli wae. Halo, ayo. Piye to iki? Baleni. Kowe kene ngopo? Kesikut jarot. Kesogok jarot. Baleni. Nggih, monggo. Ya. Pacitan. Ayo.
Apa? Panas. Panas Aku kan mongso. dilukar liyane aku. Bagiane dhewe-dhewe mau iki. Basis Kang, kok aku Mas inumane banyu. Ngono wae. Paling gampang. Ya, jarot berarti saiki, jarot. Panas udan aling-aling. Capek gunung. Semono kuwi. Monggo sinden wayang. Bu subur monggo. Rasa seru-seru biasa wae. Ya wes ayo. Ayo. Aja. Kecapian. Apa melu lungguh? Oh, ya ora melu kancane. Nadyan wadon sarata. Saraseli komandang sarati. Etali kulon apa setia nekelakon setia nekelakon menip banyu Karangan spot original Juk. Tambune banyu mili ya, Guys. Yo. Tak cadongi sego jagung yen mendung tak silih saping nyamleng Mbah Mugiran, mugi-mugi dadosna jambe sayah panjenengan. Ingkang pundi Mbah Mugiran? Ingkang pundi? Oh, Mbah. Oh, nggih Saping gunung sampun jengglengke. Sak kamat-kamat menika nggih Mbah Kang Putu nderek ajaran nggih, Mbah. Kang Bakan mugi remen penggali. Nggih, menika putu ayu. Nurli putu ayu. Klepon tah iki. Ayo kabul. Sogok telik bul kupingmu. Kupingnya kabul dine sogok telik saudara. Apa tara? Apa kuwi? Oh, Jarum pentul iki. cathak. Ayo. Ora nyawer.
syukur bisa Karawitan Ngudi Rahayu. tekan syukur Tekan. Syukur bisa. Saping gunung sampun katur jeng Mbah. Saping gunung pun pinangkane ya Nduk iya. Mbah Mugiran mugi Sing dados ngersake nanti Mbah saya. Mugiran iya. Mugi sampun nggih Mbah Mugiran. Nggih Mas. Nggih. Mbah Mugiran. Nah, aku siapa? Mbah Mujira. Allah, Nurli, si wanita pikmi. Iya, Tipik mi barang tenan. Nurli, ngijil saking Nggih. telatah. Endi? Goroyoso pleret. Bakul sate jaran tah, Mbak? Heeh, iki bakur anu kulit sapi. Anje, Mbak Mugiran sampun katur lelagonipun. Matur Nggih. sembah nuwun awet anu nggih Mbak paringipun mugi-mugi panjenengan Nggih. pun paringi panjang yuswa. Panjang yuswa. Murah sandang pangan, tutuk anggenipun momong putra wayang. Nggih. Sakmangke ngersake lelagon ampun rikuh pekewo ngendikake mawon. Nggih. Matur nuwun ingkang baken pun pinangkani ki Mas Jarot. Dalem. Lah, iki lho penyanyi sing semat ki ngene iki. Katur karo sinambi sales. Apa Mbak rokoknya tenor? Kowe iki yo urung ngomong. Ya, halo Bu. Dari Jogja, jauh-jauh dari Jogja. Nama Dari dari Jogja. Jam berapa sahat teh? Hah? enek Jogja ki ra ngono. Lho kepiye? Jogjane pundi? Wah, klite ta iki? Jogja lho, Jogja. Ibu Jogjanya ngono. mana? Oh, Jalan Taman Siswa. Oh, deket Gacoan ya? Ah, so Nah. dulu dong deh. Namanya siapa? Oh, Bu Marni. Lagunya apa Bu Lagune Marni? pun apa Bu Marni? Oh, Ninggal katresnan matur nuwun. Nek niki ninggali Arto, nggih matur sembah nuwun Bu kula Marni. tampi nggih Bu Marni. Sehat-sehat. Ya, Ini sekeluarga. Oh, Nggih, iya. dari Jogja semua. Jogja semuanya. Nggih. Ya, Pundi, Mas. Mbak Nuli jomblo. Nek jenengan butuh pot ten griya nggih nandur bonsai ready. Mas Ilham toh?
Mas, heeh. Aja percaya nek Nurli iki jomblo. Lah? Nurli iki ora jomblo ning jompo. Ibu Marni minta ninggal Pon katresna. aturaken nggih matur sembah nuwun. Menika nggih. wonten nawala ingkang awujud Nggih, arta. Piye Mas Jarot? Ki nek pengrawet ngantek dok lirwa karo Bu Marni ora disawer. Kae wis kewan alas wis mecahke anu Mas 500 ora nggo nyawur kok. Nyawer. Nyawer. Heeh. Nyawer. Karo biasane Mbak Rara minta lagu. Oh, Mbak Rara Liana minta lagu. Mbak Rara. Wis BA. Oh, iya. Kira Rock Kidul. Takara. Oke, lagunya monggo. Ibu Ya Mbak Rara. Oh, ini. Iya. Pripun Mbak Rara? Pripun? Waduh kan lho. Men, demi tedo ngaso. Lagunipun apa? Oh manut, mboten enten lagu manut. Ya ampun, Mbak Rara mugi-mugi lancar anggenipun sajen kebaya. Amin. Benjing Jarot mang damelke kebaya nggih. Aku dipayet nggon gulu ya, Mbak. Nurli iki wingi Matur pesen sembah Mbak nuwun, Mbak Rara Rara. kebaya. Ning Mbak Rara lek golek tekan Jawa Timur ora ketemu, Pak. Iya. Bahane njaluk terpal. Nurli, toren tah iki. Kowe iki aja ngawur Lah? nek Nurli aja sia-sia ora. Lah ngopo lho, Mbak Mas? Rara apa wis ngendika. Nggih. Besok ada motif buat Mbak Nurli. Apa, sayang? Ada ukurannya dari sepanduk lele loh. Nyanyi-nyanyi ninggal katresnan iki Bu Iya. Marni mumpung tasih Ya, lenggah. itu Mbak Rara itu beralamatkan di Gedang Sari, Mas. Gedang Kluthuk Ya, Kanigoro. Yo. Dikasih ninggal katresna dulu mungkin permintaan dari Bu Marni. Marni. Nggih, Kang Bageng matur nuwun sedaya ingkang sampun paring tondo tresna pun kula tampi mugi-mugi dipun lintu ingkang kathah. Min, isor bonse kuwi oh ndak kerantapan uler. Ayo Mbak Feni, Puspita. Yo. Ben dhewe ya. Ah mau urung ya mau urung. Yo. Ayo. Ono kuwi saiki ki. Saiki ya. Barangan original.
sampun aturaken nggih matur sembah nuwun Mbak Siska. Sampun sah, Mas. Nggih pun sah nggih Bu Marni. Nggih, mugi remen penggalipun lagon pun aturaken. Bu Marni nggih sampun sah nggih. Saking Jogja. Nanggal katresnan. Iki ana sing WA aku aneh banget, Mas. Gimana Mas? Wite pelem pindahan leng aku ra sing nandur, Mas. Gak le WA aku nganggo leng meneh, leng darat po. Iya. Kuwi wis tanemane Gusti Allah, Mas. Kuwi ra iso dipindah, ra iso diubah. Pripun? Oke. Pun lorot rumiyin, Mbak. Apa? Kongko sik iya. Pokoke babak lanang 3 album. Iya. Oh, Pak Eko mangke request lagu nggih. Ya, Nggih siap. Nggih, mangke pun atur. Mangke pun aturaken nggih. Apa, Pak? Ra iso dadi siji, Gus. dilep lho, Pak. Peliket manan. Iya, ini juga Nggih. matur sembah nuwun, katur dumateng sedaya pandemen Sutresna Budaya Betul. tentunya di Garangan Sumat original. Ini berbagai dari Kapanewon yang ada di Gunung Kidul, bahkan juga yang ada di wilayah bumi Yogyakarta Hadir juga. pada malam Ada hari yang ini, dari ya. Condong Catur, Terus Jombor, ada yang Jombor. juga dari Bu Marni tadi dari mana? Ngaglik juga, Ngaglik. Taman Siswa. Siap. Kebetulan saya dari Cingkrang. Sing kerangking ngendi? Aku. Oh, Klosok. tarik. Kok syukur kurang di bolo ora melu syukur. Dimuk syukur ora melu kowe. Ya, Ayo, monggo. tarik dulu yo. 3 2 1. Sikat yo. Ayo. Barang aspat original. Yo. Alas mongso ketiga lemes sing tak rasa liwas aku teko
Siklate dawa, Ben. Ayo, ayo. Bali. Ya. Hop. Yo. Melu. Wah, woi, ayo. Terima kasih ya buat saweran Duk Sherly. Zaman kapan iki? Zaman kapan?
saiki sansaya kepati pati bayang-bayang nalika tepung sepisan tansah sumendang ning ati ra bisa ilang ning jati pradanan cedak patung rara jonggrang sliraku janji janji sahidup samati kau tergodhong waru sing tak ukir ning watu durung ilang koyo tresnaku. Garangan skat original. Lo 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 lo. Ah oh. Nggih. Nggih. Sak perangan wonten ingkang sampun kondur. Dawuh, Nah. dawuh, Mas. Nggih. Menika lagon-lagon langgam sampun wau. Nggih. Ingkang derengipun gumiak-gumiak dereng. Nggih, diaturke ingkang Nggih. Radi Gazeng. Oke, ada yang minta juga kasunyatan, ada yang Ya, juga kalah. Kalah. Iso dadi Si. Ya pokoknya derek-derek ini juga ngaturaken matur sembah nuwun. Siap. Saudara kita yang sudah hadir dari Ngaglik nyawer banyak loh Mas. Terima kasih, matur nuwun. Jati matur sembah nuwun. Ji, terima dari kasih. Ngaglik Dari Ngaglik Sleman. Ya. Sembada. Oh iya bener. Sembada. Iya. Ngertiku nganu kok iya. Pak Randu. Iya. Bantul Praja Taman Sari, Gunung Kidul, Handayani. Kulon Progo. Binangun. Ngapal wong Bantul wis. Ya lagunya apa? Oke. Siap, monggo. Manut Sampai iki. konco-konco Ayo nuli pradonga. kita singkat Yo. yo Bul. Yo. Oke. Oke, baik. Lala. Ayo. Sarukan karo Karina Kapur ya. Neng kapure kapur ajaib. Semakin menyala. Ayo sayang ayo. Yuk, Bisa, ayo yuk. Mas. Mbok aku njaluk dikawinke sayang Ya Mas. eno karo mboke kok sayang-sayangan Karo sapa
penting. Sing penting. Ora penting. Sing penting ana turunane. Turunane ya. Bener ta? Bener. Menyala. Lale la. Ya. Untuk wedoan pun aturaken. Bareng Mbak Nurli CH. Barengan Spat Original. Monggo. Cus. Yo. Ayo si Sherly sehat. Bu. Waduh. Halo. Ye. Terima kasih Mama Siapa Dede. namanya? Mama, makasih ya. Siapa? Lagunya apa? Cimaca itu di Mas bawah. Mas Jarot. Mama siapa Mas Jarot? Mama Dede. Mama curhat dong. Dari Jakarta minta lagunya Kijing Miring. Aduh, Manisa Ambarwati. Kijing Miring, ayo Mas. Ijing Miring, ayo Mas. Wes, dek Ya, nyanyi ini dari keluarga Jakarta ya. Tinggal 2. Siap. Yo, mentepi doa dulu. Siap. Nanti potong gong ya. Ditunggu. Yo. Hey, ya, ya, Simbok Ini weteng kuluwe terus piye? ana ketan mbok coba tukokno simbok aku wis gedhe ana perawan coba takokno Gusti, anggit langsung ngalih. Kelompok parutan entuk ada Dole-dole piye mbok Rabine gampang Terus? Balik-balik Golek-golek aduh simbok penting kawinan aku iki wis mendem doa Ya. simbok ora bisa turu awan lengi pengen ketemu Berak gampang wong bebojolan Kudu bisa golek Ya. piye mak yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan piye mboke simbok weteng kuluwe ana ketan mbok coba tukokno simbok
mbok aku wis gede ono perawan kota Dole dole mengkon oba tak jujung. Ono keluarga romantis kok KBRT. Aku isin lho nek ngene iki. Doalah cak, kabul dibanting Samson. Ben romantis arek dijujung. Kabul dibanting Nuli katek semakin menyala. Yuk, apa? Bosok. Oke Mas Iswan requestnya Mega Tresno sawerane ditunggu ya. Mas Iswan ayo kono iki do nyawer lho. Bojokku terus asam lambung. Oke, ini masih di Kijeng miring 100 lur. Isban mau? Oke. Ora nggawa apa-apa to? Mas Iswan di Mas Ya Iswan. sesuk minggu ngarep Wan Isban. Mau transfer. Transfer Sudah minta rekening tadi. Ini Bu Rekening listrik. Bu siapa tadi? Tak kira rekening banyu. Bu Pundi mau dari Jakarta. Dari Jakarta tidak dikasih. Kijing miring keluarga Jakarta. Halo Bu, di mana? Manisa Ambarwati. Oh, ini Bu Ambar. Bu Ambarwati, Bu Manisa. Ini kijing miring. Ya. Nah, Sice apa tuh? Mega Tresno. Oke, ya, Mas Rizky. Sice. Kowe ora nambahi C. Kalian ki bersyukur loh semene Mbane Sindan aku nonton melu. C. Sesuk KRS lho C. Nomerinan Apa C. KRS ki apa? Keras. Apa KRS ki apa? Keras. Kak, Mega Tresno Mega dulu ya, Tresno, Mega Tresno. oke. Sing aku iso, Mas. Siap, buat Mas Rizky. Oke. Isban. Mas Mas Isban. Isban toh. Oh, Iki Mas apa kasus iki? nyata juga masih kita tahan 200.000. Halo Mas Isban, nggih, matur nuwun. 250. Aja ngilang-ilang kerot. 250 nek cah lali aku. Urung sing ditransfer Nggih. nang aku cah kok tak Lagone Mega Tresno, penataraken kanca-kanca saking garangan ora. Tresno. Kalu ono notif dana Nur, tagihan wifi. Nggih, iki diaturke Kang. Mega Tresno ya, Mas. Siap, Mega Tresno. Pak Eko, kipasen jenengan bodol ke Nurli lho, Pak Men. Niku, Pak. Men. Lho kuwi wis bodol. Rot, semakin deh. Oke, jeng miring dulu. Dipun Mas, nggih. Yo, monggo. Mega Tresno. Mega Tresno. Nggih. Iki sidane apa? Mega Mega Tresno, Tresno. Mega Tresno monggo. Gazo. Enggak. Gazo. Nggih. Gazo, Mas.
Non ya pen aku sedengake kirantine. Ngerti ya mau tak tekok. Nah aku sing ngombe dadi kirangan nih. Karangan squad original. Nate prasetyo bunga susah dilakoni kadililo mula aku rangira yen sliramu citra tinggal kono milih karo priya liya. Karangan squad original. Ayo. Terima kasih. Kusuma Laras, karangan squad original. Aduh. Iya kelingan marang sliramu wong ayu. Kaya rindu citru citek ning atiku zaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa ayo tega welaso putra putrimu aku wong ora guna apa torku
pasrah karo sing kuwasa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa megat tresna sampun ingkang sampun nyuwun matur sembah nuwun mugi-mugi lancar sedaya rezeki Mas Isban lan sak rencang-rencang sampun nggih megat tresna tasih gadah tanggungan ala karo Jakarta tadi belum kasunyatan kasunyatan kijing miring Oh, katresnan Mbak Rara minta sejati. katresnan Nanti sejati, pas berot nggih. kita kasih siap satu-satu. ditunggu nggih mangke pun tenggo bareng kanca-kanca dari Garangan Squad original iki wayahe wis bali Mas Jarot yo Nggih siap Mas Kabul ya. 3 2 1 Garangan Squad original. Yo. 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 Garangan Squad original. Yuk. Yo. Yuk. Yo. Hayo Cong. Yo. Garangan Squad original. Mana? Madalena Widi. Aduh.
pawang ayo. Kene tak pawangane. Wah iya. Yo, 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 yo. O o o o o o o iya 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 ya Senengamu nak sing kaya ngono kuwi, Rot. Lah iya, kepekan, Rot. Japa aja gratil klengkeng. Ha. Iya. Anake wong tani omahe nang pinggir kali tansah wirawiri goleki senenge ati. Anake wong tani omahe nang pinggir kali. Anake wong tani omahe nang pinggir kali tansah wirawiri goleki senenge ati. Anake wong tani omahe nang pinggir kali. Hei, Bayuan kita. Dukuh kita semua. waduh. Dukuhe Nurli aja. Yo. Kita nggak punya duku ya. Iya. Rat. Ayo. Ngilu aku rungu. Ngilu. Merinding. Heo, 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 sandak tali gocine. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo. Ayo, ayo. Tos, tos, tos. Hoi. Yo. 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 Hoi. Good dalan. Ya, ya, ya. Yo. Tontonan Nur. Oke, ora, terno, Kayak blusokno terno. Bang Gedang. Di Arak diterke. Jarine. terken Nurli iki lho nggih. Arak diterke Nurli. Halo Nur boyongan Nur. Melarak Ini Nur. Arak digendong Nurli. Dekne kan kumbun sing kayak aku. Betul. Ya Allah. Cah siap-siap ditelepon nek kebanan. Nurli ki mau. Ora nek jengat ngono piye? Nurli. Jemping.
yen to amuk lame gede aluwo prasaja nimas ora agawe suwo prasasat loro tan antuk jambi mbok aja tamung lamis kanggo wis dadine banjur didik